Ayo dandan-dandan bareng iso mekangkang Prabu. Kaca. Siap-siap. Sing ora pate iso mekangkang masuke. Asam urate kok dikambuh, usia. Usianya sudah lanjut. 28 masih 28. Oh, 28. Bulan depan 28, Pak. Berarti rambutnya belum tumbuh ya? Kompaknya istimewa, parang tak parang maning. Hanggia we ahin riko, asik. Adon sing mangu-mangu, sing kelem telitas. Nompo welas sing, sip yo. Angkola yo bisa, iso. Adon sing bisa nyu, wey. Bisa sing lenglong, kaya wong.
kamu. Bayarannya tambah. Bayarannya piro iki?